Sajake ora ngerti. Lole pripun? Lho sampean kok mboten napa-napa? Lah kula ngerti nek sampean ajeng bales kalih kula. Kula nggawa kampak kethul. Kula kok ora iso sikil-sikil kaya sampean nggih, Mas. Lah pripun to? Kula ngumbul niku kula krasa sirah kula kaya abot niku lho. Terus nak gentayang. Sirahe nang ngisor. Kok abot sirahe nggih, Mas? Mboten ngerti kok. Sampeyan iki mau iso sikil-sikil kula sirahe sik. Ah saben wong niku dhewe-dhewe kaya. Kula wis tap-tapan, kok sirahku kok dadi nang ngisor kepiye iki? Clorot-clorot wis pancen setiap apa digawe karo senyak. Mboten ngertos. Pripun Dek Pate Kurawa ora iso mungu ning gane anak Prabu Ndarawati. Wangsul mawon napa ndelik teng kiwa tengening bali kambang niki mawon. Lho, menika langkung prayogi. Lho, Paman Sengkuni Bapak Drata mriku apa wae? Bodoro. Wonten dawuh nggih. Paman Sengkuni wonten dawuh. Pun teka bali kambang niku sampean digawe napa? Kok pun tekan bali kambang niku sampean digawe napa kula tak takon karo sampean? Nggih. Ya istanipun namung menapa menika dipun dawuhi dening Prabu Duryudana supados samangke menika kula ngodol tindakipun anak Prabu Baladewa supados sangenipun mungu menika saestu menapa mboten. Lah tegese Yai Prabu Duryudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Tegese Yai Prabu Duryudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Kena apa rembuge Ratu Mandura kok dipaido? Ndak takon orang wong krang-krang kaya sampean nututi karo Baladewa iki pamrih apa? Wangsulan. Wangsulan. Kula mboten mangertos ya. Kula mboten mangertos kula namung nindakaken kewajiban nggih mawon. Terus saniki kula tak takon karo sampean. Napa sing mang tindak keteng bali kambang? Kula tak takon. Kurawa tekan ngendi Paman mesti gawe kisra. Kurawa nang ndi Paman mesti gawe geger. Napa sing nang pun tindake teng bali kambang kula tak takon? Dek Pate ngertos.